kersaning yang sekar
Adipura Mindarada kaping Sasra Bawana waraning wadah eka marang sawiji adiluwe dasa 10 Purwa witan sabta pitu minder mubeng Sasra 1000 Bawana jagat kita senajani mubeng negari 100 datan angsal kalih
Ladune saupamiya jangkepa 1000 negari boten badhe angsal sedasa. Mila patut nggampangitaning cariyos wonten ing sedalu mangke. Ugi pasir loh benawi Gerarane gunung pasir wedi loh rawa benawi begawan Prato Ndonyoto negari Ngastinapura negari Kuru Jenggala salah sawijining negari ingkang tansah angen-angen dhateng pesabinan ngiringaken dhateng Pagegilang ugi mampu dhateng Samudra Gedhe wonten siki pasir ingkang wonten padununganing kita pramila sinebat negari ingkang panjang kunjung lire panjang dawa capaning kunjung luhur kawi bawaning apa kanggen Arya Pertanda kelawan bukti lamun to negari Ngastina negari Kuru Jenggala kenyang sinebataken salah sawijining negari ingkang ketingal samya kerja Tanjung Saluknara Kisma tegese wonten ingkang salah guru bekti tanah persabinan bumi sami dinungku sami dinabuh kacondongaken kaliyan ilining toya dadine pamrih nganti sareng kedaden wonten sipating warga ingkang kekirangan sandang miwah kekirangan pangan Peni Raja Peni buruh bakal buruh dadi dasar gesang wonten negari Hastinapura menika prasasat sampun wonten bebasan saupamya adala godhong sasuwek adala kayu saceklek ya wis katon sampe sandang kelawan pangane Wonang Rajagaya wajirina anglarung tanah pangonan nggih tanah persabinan waji sonten langsung dhateng kandhang piyambak mila ketingal tandranira nganti sewa negari Ngastina ana pratekane Suradanawa rambatane kayu palwaga ana paraping pendhita Sandara paring nama gandang paring jejuluk ya nenggih sinten ingkang murbeng alam lenggah wonten kursi gading dampar kencana angratune sagung purwarga sak negari Ngastina menika langsung dimastani panjenengan jejuluk Sinten Prabu Desta Rata dijuluki Gesang Desta Rastra kangge dijuluki Nalendra ingkang ambek berbudi bawa leksana ingkang tansah nindakaken Tanuwita Darmaita kelawan Sarayita dene sengsa lastapan ugi remen ngolah dhateng kapanditan karep angolah kaprajuritan bersudi dhateng Rengkata Krama dasar salah sawijining Namendra
ingkang tansah ana guna lami guna tansah terus kejek dhateng guna gunaning jalma liyan unggul pun ngantos kaungkulan dadi ngandhap pun ngantos kaidaan pramila pinacek sagung praja saking lintu negari prasasan ingkang tebih sami tumiyung ingkang kelak sami tumangun ingkang katri bawane Jaya Sang Prabu Desta Rangga nggih Sang Prabu Desta Rastra piyambak dene posisinya sampun pinarak sampun jajar lan Jaya Sang Prabu Distarata. Menika salah sawijining panujuman ingkang mijogaken Depok Pertapan Tegalwini, Depok Pertapan Sukolimo, Depok Pertapan Sukoponco. Resi Danyang Durna, Sang Kumbayana, Sang Barat Paja Kula. Ingkang minangka sampun kaplekat dados panujuman wonten negari Ngastina. Salah sawijining pandhita ingkang betul kawruhe bentur tapaning. Pandhita ingkang sugeng ilmu pengasihan, sugeng ilmu aji-ajian, sugeng ilmu uleran, sugeng ilmu setan-setanan. Mangsaring kagem ilmu setan kober ugi kagem ilmu setan sing boten patek kober Sang Kumbayana Resi Danyang Durna dadi posisi sampun kinat wonten ngarsa dalem Sang Prabu Distarata kanthi legasila tumpang suku ngapuran asta ben anglo kagem gandane dendeng lingaken ternakane menika kamrayi KIP Trigantarwati Harya Suman Raden Suwala Raden Gundara Desa Raden Harya Sengkuni ingkang sami ngratos sabda-sabdane Sang Nata ingkang dereng wonten kabul kawusanane kanthi kinayapan para Bathara Srimpi ingkang sampun numpakaken upacara keprabon dasar perseban negari Ngastina dinten sakmenika dejel mangya wilepindha susung ageng alit tuwa kelawan anom perseban prasasat nganti pirsa kadya dening suarane para pradonga binarung suarane Ibu Aranggana ingkang pinuju ambuh kardi wonten kedaton negari Ngastina kedaton negari Guru Jegara yana katon pating cantrak yana katon pating cantrik padha nyata menawi negari Ngastina negari ingkang gedhe
miyos sini waka sini berasa Kraton negara Ngastina kene yen ora sisip najan wuta netraku kaya sing padha marak sebolo kersane ingsun kaya dening panujuman Sukalima Resi Danyang Durna ya Durna Kumbayana becik wartamu saka Dempok Pertapan Sukalima kanthi ana kraton negara Ngastina kene para dadi Sang Matura Durna Kumbayana lele sumorake mregandel sak betik buntute Allah Allah aduh mati jo ijo apa Kakang Prabu Cistarata sinuwun pun berbagi kalian Ecundurna sak dari ikan ngaturaken singkem pangabdi amugi konjuk udah hadapi kepada Kakang Prabu Cistarata. Iya Kumbayana tak trimo. Ora puja pangetahuan ingsun sumrambah klan siramu ya Kumbayana Durna. Kula tapi sekali Anda saged jimat kayuwanan ingkang paripe jen Durna mbok menawa ana aturmu mungging panjenengan ingsun hormatane pasewakan negara Ngastina kang luwih becik kang luwih didhisikna mergake siramu mergake dan matura lamun to aturmu ora ana sing bakal luwih wigati tak aturi pinara ana margane kursi gading wis disamaptana sagung para sata Kurawa Durna. Kira sekeca Kakang Prabu Gusti kula Nalendra boten negari Ngastina. Ejen Kumbayana pinara ingkang kanthi sekeca wonten pendhapa negari Ngastina sinuwun. Ya nek kaya ngono mergake lungguh Kang Prasaja. Ora sisip Kang Mayung ana ngersane ingsun najan to tak ambali wuta netraku nanging wutane netra ora wuta batinku ana kahananing adhiku yaiku Raden Gundara Desa ya Harya Suman ya Sengkuni bener tak para mangayen ana ngersane ingsun para ngemahin ngersane ingsun yayi adoh kaya ditak awe-awe cedhek kaya dening tak raketaken bebasan andalem geti ana setetes andaging ana dalem sampal pun Kakang
Suman kepingin mundut atur para sepisan tata gelaring perseban negara Ngastina dina sak mangko para mantri bupati mbah jadi apa wis marak seba kabeh ana ngersaning ingsun kene. Dene kang angka 2 Suman dipuni para kawula alit, para kawula dasih wewengkon negara yaiku Ngastina kene laladan negara Ngastina ora mung tani apa ya kanthi ora nandang apa cintraka ana olah kridane wulu wektune hasil bumi. Pergake Suman matur lan panjenengan ingsun yo tak anglune jaga tak pelingno karna midhanget ature adiku Raden Gundara Desa ya Harya Sengkuni ya Harya Suman kadya waran Sengkuni yana leng sa sangka uya dene sinendal mayang panjenengane kula pun Harya Sengkuni Gyana Suman Kakang Prabu sinareng panjenengan dalam purba sinuwun saderenge Kang Rayi matur berwadengan susana kepareng Kang Rayi ngaturaken sugeng pangapunten konjuk pendhanapi padha Kakang Prabu. Suman Sengkuni wis tak trima nyanyi puja pangestawanipun Kakang Sumrambaka jeneng para mangetaken dawuh sinuwun katampi asta kekalih kapanjang wonten bisa kelu bebedaken jejak andhadhasaken jimat kayuan ingkang waribe yang gaji banjur kaya ngapa panjenengan kepingin mundhut atur para mau Suman Sengkuni ngetaken dawuh Kakang Prabu. Sinuwun paduka sampun mirsani piyambak kala panjenengan dawuh najan paduka menika nandhang wuta nang wuta mripat tapi boten wuta batosipun. Pernakaning praja ingkang sampun marak seba wonten pendhapa negari Ngastina Gusti jejel mangeyel-uyel pindha susup ageng ari tuwa kelawan anom Yarsa kawasan sakiwetan ngatos noto kandang macan Gusti mangilir ngatos noto ancak suci ngatos doyong-doyong ancak suci sinendenan sagung purnakaning praja sagung para sata Kurawa sinuwun saumpamiya Gusti pendhapa negari Ngastina menika boten rinajaken wesi grigen ingkang semalih ageng-agengipun kila marang tertentu sagung para sadagura yang menjauhi menikah derek melebet keriki semua yuk dimatang penjalan dalam Kakang Prabu wonten negari Hastinapura keriki yang dewaji oh lah ya syukur nek kaya ngono Sengkuni banjur kaya ngapa kananing para kawula dasih kang padha yaiku gesang ana lalaten negara Ngastina kene pangestaken dawuh Kakang Prabu para kawula alit para wong tani wong karang pedhesan lalaten negari Ngastina sinuwun perlu kawuningan sami
gesang saya kreten saya kapti bangun padeguanipun piyambak boten wonten Kakang Prabu warga wonten Karang Pedesan nika ingkang padudon sak kadang menika boten wonten napa malih ngantos kakah-kakahan ngantos bantah binanta niku boten wonten Kakang Prabu awit kakuan gegayuhan napa kemawon dirembuk kanthi gilik dipun mupakataken kanthi sekeca mila andadosaken nunggal sawijining kajengan kala wau hidup ola yo syukur sukuni nek kaya ngono sukuni ngetaken dawuh Kakang Prabu Kumbayana ngetaken dawuh sinuwun kula pun ecen Kumbayana gitu kok menawa dina iki pun Kakang Rajangta dina sak mangko keprasasata Dewi Ratu utawa Raja Jawarnen ana negara Ngastina kaya dinandang kasihan Tirta Suwindu kajubulukan Mukir Sari panuksmaning panjenengan ingsun sukuni kok jare padha para nayakaning praja padha asok glondong pengareng-areng minang pinumpul keprajan ana panjenengan ingsun iku ora Kawrwana sukuni ngetaken dawuh Kakang Prabu ndeleng gumyeke kananing para Sata Kurawa kabeh sing padha ngumpul ana pendopo negara Ngastina kepeamben anggedaton sing nomor loro midhanget aturi sengkuni para among tani ora nandang apa cintraka babar pisan iku kang andadekno bulang penggalih padhang ing kolatan panjenengan ingsun Gundara Desa nyataken dawuh Kakang Prabu Kakang Prabu kepareng Kang Rayi Sengguni nyela dawuh paduka menawi dipun palilahaken dene menawi boten dipun palilahaken nggih boten dados menapa-menapa sinuwun awit umpama aturi Sengguni mangke nandang luputan kang wenang murba pidana pakunjan hanamung Kakang Prabu piyambak paring purba umpama mangke aturi Sengguni menika nandang kaluputan kapidana pati ana panjenengan dalem kang paring dawuh pidana pati yang diwaji jajal matur kaya ngopo siramu Sengguni sinuwun panjenengan dalem sampun dawuh mbok bilih Rajata boten saged ningali nanging saking netra-netra batin paduka anyumurupi menawi jagung para Tata Kurawa peamben anggedaton sumawana guyub kerukuning para warga wonten Karang Perdesan panjene kaya ngono paduka nandhang kadhedhene kasiram Tirta Suwindu kajeng pirugan Mukir Sari nanging Gusti Kakang Prabu munggu ingkang rayi Harya Suman paduka dawuh menika kok inggih malah kosok wangsul paduka menawi pinuju eneng lir kadya dening Sela menawi pinuju ning lir kadya dening Tirta malah tijang marwatangan boten kasa dawuh napa kang dadosaken darunane penggalih panjenengan dalem Kakang Prabu kula aturi paring dawuh kemawon dumateng Kang Rayi Harya Sengguni Graden Gundara Desa Kawula
saya Sang Prabu Dastarata dipika seko atur kang rayi kaite Harya Sengkuni Getri Gantarmati jumlahnya penggawe pindho loto ketalutin to penggawe itu loto majasi gegodongan ketalu ketendang tirto banyu dari kau jenis kadio dene kayu aku ketaru ombak ware ugi saged sinebataken kadio dene Sungging Purbengkara ingkang pinuju nyerat wong glancang seto pinuju nublek mangsine blabur gegancangan penggaling sang noto Kang den penggalih penjaya Sang Prabu Dastarata nggih Dastarastra anama penggalihaken mbok bilih prasasat gangsal dinten kapengker wonten kawontenaning pendhapa negari Ngastina menika nampi pratenging piyambaking putra-putra keponakan panenggoing Pandhawa Harya Bratasena. Dadi nek Harya Bratasena menika nyuwun bangsune beslet keraton negari Ngastina ananging kula penjaya Sang Prabu Dastarata menika paring dawuh Sena nek kuwi njaluk balike beslet keraton negara Ngastina iya iki pancen darbeing Pandhawa. Lah tapi nak putra keponanku Sena ora ana wong kang Jaku manggiriyaya lamun orang lakoni poso dhisik ora ana manggi kepenak lamun ora nandang kasengsaran luwih dhisik kula bukane siramu kudu nandang rekoso yaiku nek kepingin duweni negara durung saiki wayahe njaluk besar kraton negara Ngastina nanging babaten alas begendul wana merta ya alas mertani ana kono sing bakal kok papan panggoni besok dadi negara menika ingkang den penggalih Kyai Sang Prabu Dastarata pramila menawi den gega sangsaya krasa umpami den gagas sangsaya anggar jita tiasing kalbu mboten kersa tumahan dawuh ana ganda rasa aroma manis segalaning dawuh Yungan supedahar klayan endro Yono supedahar klayan endro
Suman nyetaken dawuh Kakang Prabu anamu cadhong dawuh ki mawon bila atur Kang Rayi luput. Ngene lho Sengkuni Suman ana tetembungan sak galak-galaking Sardula ora bakal kolu mental gogore dhewe. Najan to para duweni nandang kuluputan sak tega-tegane wong tuwa, sak tega-tegane dulur tuwa ora bakal kolu, ora bakal tega kelawan dulur nom najan siramu adi-adi kaipe. Nyetaken dawuh Kakang Prabu. Dene menawa siramu iso mlebu jasad kutha Patanegane pun ngakang tak kira ya iku sing luwih becik. Bangga Kakang Prabu dipun jarwakaken kemawon mbok bilih kula Klapak Negara Sukalima niki saged babadi gumbala dumateng manah paduka ingkang pinuju rengket. Mbok bilih saged damel pepadang dumateng manah paduka ingkang pinuju peteng Kakang Prabu. Semanten ugi kula pun ejun durna sinuwun. Kula keraya-raya saking atas angin kanthi katempel kamukten wonten Depok Pertapan Sukalima. Katempel kamukten saking negari Ngastina kula diwenehi bumi perdikan Sukalima. Kula dibendung, kula diutus, kula digengken dados panujuman wonten Depok Pertapan Sukalima ya inggih Sukapanca. Sami kali Adi Juni Kakang Prabu, bermilih Kakang Prabu menika, sinuwun Prabu menika nandhang Tapa Citra kok monggo dipun pendharaken mbok bilih ejun saged sabiyantu Kakang Prabu. Ya Kumbayana Suman ngetaken dawuh Kakang Prabu. Siramu weruh dhewe 5 dina kepungkur ana pendopo negara Ngastina kene. Anak keponakan Bratasena munggah ana kene. Karepe njaluk bilih kraton negara Ngastina lah tapi kaya ngapa menawa kahananing aku nadi sepira keteguhane sepira tekade Bratasena anjali nyuwun Gusti Negara. Kula tak kongkon babat alas Begendul Wonomerta. Yo alas Begendul Mertani lah nggih niki lak Kakang Prabu kula bisi ini kae. Monggo dipun lebetaken Begendul Wonomerta, wong alas niku cara gaib samaring samar. Jalma para jalma mati satu mati. Mangke nek sena Bratasena mlebu negeriku nyata muli arep bakal masing pralaya pati wonten Begendul Wonomerta. Yo aku jek eling nek iku kok bisi biyen kaya ngono. Lah tapi kasunyatane nganti seprene 5 dina lho. Aku krungu werta-wertane mbok bakul Sinambiwara lho. Mbok menawa Begendul Wonomerta iku kaya kali separo oleh babat yaiku Begendul Wonomerta ya alas Mertani Loyo iku. Ngetake dawuh. Dikaya ngopo kananing Sena iku putra keponakanku. Ana tetembungan tega lorone ora bakal tega patine. Kula bukane Sengkuni nyetaken dawuh Kakang Prabu. Jajal. Para saka Kurawa kabeh ajakan mlebu ana Begendul Wonomerta ana alas Amartalaya saperlu rewangono ya. Rewangono babat alas Amartalaya iku supaya cepet mari. Menawa cepet mari anak keponakanku kabeh kaya dening Dwija Kangka, Taranggana, Bratasena, Raden Pinten kelawan Tangsen iku duwe papan panggonan. Lah nek wis duwe papan panggonan ora bakal duweni pemikiran njaluk besret keraton negara Ngastina iki. Kesundi Kakang Prabu diambali malih, diambali dawuh duka. Gak ngono apa kurang seru anggonku paring dawuh lan siramu Suman. Bratasena iku oleh babat alas Amartalaya ya Begendul Wonomerta ya alas Wisamarta iku
Aku kurung werta-wertane mbok bakul sinambi bor iku babate oleh separo. Lah supaya cepet rampung enggal-enggal duwe panggonan. Sembuni kudu ngajak Sata Kurawa kabeh ngrewangi Bratasena anggere babat alas iki cek nang mari, cek nang rampung, nek wis rampung diwani papan panggonan. Lah nek Sena utawa putra keponan Pandhawa kabeh duweni papan dunung, papan panggonan, iku kaya suwe duweni pemikiran jaluk disini negara Kastina iki. Dinten menapa kula badhe mangkat dhateng Amartalaya dina saiki uga sekuni kumpul Sata Kurawa yaiku gegaman kanggo nebang kayu ora bejedur wana merta ngaten winarak eta kedhawuh Kaka Prabu mulai ngaten kula. Disio tak jambangi kok adoan. Aku manut lakune para Sata Kurawa. Iya nek aku tak dhisik nglungguhno Sata Kurawa alun-alun ya dene kaya ngono. Kumbayana kaya ngopo. Ejen manung jambangi Sata Kurawa sak katebian. Bila ada Bapak Citra Kono Ejon sing tanggung jawab mangsa budua siraku Kumbayana manjing ana gane panjenengane ingsun sepet madu mangetaken dawuh monggo Gusti kula dherekaken ing ngatur
Ingkang jengkar saking kursi gading damar kencana mlebet dhateng Sanggar Wamujabrata nggih sanggar pamelengan lukar busana keprabon angrasuk busana kabrahmanan sedake asta suku tunggal nutupi babahan yara sanga sampun kongsi ing medharing lesan ana memandhep pucaking grana pucak pucuk grana irung mitukur sejati puja sawantah minangka kanugrah Gusti Kang Maha Kawasa supados sagung para Satapura anggene sabiyantu babat Begendul Wanamerta sabiyantu kelan putra keponakan Bratasena menika enggal kasembadan entos ingkang winursita wah sinten ing lumajar kapan-kapan magani alun-alun ingkang mengku bendhe Sekardinga yen guru swaranira yo jebolo Sekardima ingkang den tabuh wonten madyaning alun-alun negari Ngastina. Mila ndadosaken kagiyating para Sata Kurawa. Dasar alun-alun negari Ngastina menika sampun dalem mboten den damel olah kridaning perangan. Kawonten Bendhe Sekardima ingkang den tabuh wonten madyaning alun negari Ngastina. Para Sata Kurawa pating penyul pating bleber. Kono kono bendhe ditabuh alun pranyata iki kaya dinayu padha kumpul ana perintah ana dawuh kadang ayo padha kumpul madyaning alun negari Ngastina wow sampun kajrosaken Harya Sengkunika utus lawan Kang Raka Penjaya Sang Prabu Dastarata ngempalaken sagung para Satapura kinen bantu kawontenane Bratasena ing babat Begendul Wanamerta. Sengkuni medal kanten alun-alun negari Ngastina Ngawi sagung para Satapura pating penyul pating bleber tangganing kura kadya dening kompeni ingkang mandhap saking kapal api.
Manjenguni medal Jawi kula pun satrio bajan jaga dirsasana nyuwun werti man. Manjengumar medal datang latar kula pun satrio bajan jaga dirsasana nyuwun kabar man. Manjengurep Manjengurep medal ngarep kula pun dirsasana nyuwun arep-arep bayaran man. Lambemu iku meneng gak iso kadung. Wong gorong buyar kok njaluk bayaran iki. Boten dawuh man. Satengura kabeh iki mau aku nembe, yaiku nganakno pisuwur agung gandring ana kraton negara. Ngastina ana Bendabakana. Mula bukane Kawurwana. Menawa dina sak mangko Bratasena iku babat alas Amartalaya ya begendul Wonomerta. Weruh nak Jayajira kok apa sebabe kok Bratasena babat alas Amartalaya. Iki dereng anyepulupi paman. Iku mung paekan dayane pun paman nak. Ana balungane Pandhawa ora diringkih luwih dhisik kamangka negara Ngastina iki cara ngono yaiku sing bakal
besok iki minangka beslit-beslit yaiku titipan. Lah iki menawa kanane Pandhawa menawa ora di yaiku pateni siji mbaka siji mengko kahanane beslit keraton negara Ngantil dijaluk Pandhawa anakku kura kabeh gak duwe papan gunung. Mula bukane Sena bebasan tak gawe loro pati ana yaiku Begendul Wonomerta cekne mati. Wah, Pan. Tibae sampeyan iku elek bedhithete arek, Pak. Apa to? Sampeyan elek bedhithete. Wo nyata-nyata Pandhawa niku niki besok keraton negara Ngastina darbeke Pandhawa, malah Pandhawa sampeyan alapati lho. Sampeyan iku bae elek bedhithete, Pak. Anggonku dene elek atiku ngene lak ya gawe klono cangkemmu iku aduh. Umpama gak ada tumindak ngene Kurawa kabeh 100 iku besok manggon ana ndi? Nggih Rewan. Pikiran Kurawa gak duwe tanah babar pisan. Umpama gak duwe pacar daen kaya ngene Kurawa bakal karo papan gununge. Mula bukane saiki Bratasena sing babat alas Wonomerta iku cara ngono karep separo. Ayo padha di yaiku Raya Reja Rebetwani nek perlu dipateni Bratasena. Nek perlu dipateni Bratasena ana Begendul Wonomerta. Man kula wau mboten melok marak seba wong sakjroning pendopo, Man. Tapi kula amping-amping ana kori burine penjelajah Sang Prabu Ditarata cara ngono ana burine Kanjeng Rama Ditarata iku mang gak ngono dawuhe Man. Ya apa to? Kurawa dengan bantu Sena supaya babat alas Wonomerta cek nang marjek dari papan dunung. Lah kok sampean malik pantat ngoten, Man. Malik pantat aja kirigis kon wis iki meneh aku oleh insentif 1.700.000 PM. Wis aja ceriki. Nek ngatur girangan malih. Girangan malih ngoten pun niki tutup mulut ngono. Ya wis aja ceriki. Jaya cerita katon mamon cinta citra kang kabeh dirumegati. Dene sasana mlebu nang alas Amartalaya paterana Bratasena kaya apa jare. Ika tu binara menengaken paman yang nyumpang. Rajaku mang gawe yaiku Rama Ditarata gak ngono lho Rajaku mang. Dadak diwalik pantat karo paman Jengkuni. Muga-muga paman Jengkuni besok patimu. Oh, dalah bener kon Banwa ya apa deh.